Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Sugeng so rawuh para siswa-siswi kelas Songo ing video pembelajaran Boso Jawa Dino iki kita bakal sinau babakan tembang mocopat dan danggulo Ayo podonyi mas sarang-sarang Tembang mocopat iku salah sawijine tembang tradisional Jawa Ono sewelas macem tembang mocopat iku masku mambang, micil, sinom, kinanti Asmorondono, Gambuh, Dandang gula, durma, Pangkur, Mekatro, Lan Pucung. Saben tembang mocopat punika akan bab kauripan menungso wiwit lahir ngantos pejah. Saben tembang gadah ciri-ciri utawi watak piyambak, kados bagyo, susah, lan wicaksono. Saben tembang mocopat uga watak lan aturan penulisan sing beda-beda, yaiku saking guru gotro, guru wilangan, lan guru lagune. Dina iki kita sareng-sareng sinau babagan tembang Dandang Gula ya. Dandang Gula asale saka tembung gegadangan sing artine cita-cita lan tembung gula sing gambarake rasa manis, indah utawi bagyo. Saehingga Dandang Gula duweni makna ngarepake sing endah lan nyenengke. Angen-angen kang indah lumrahe bisa wujud sawise liwating perjuangan lan pangurbanan. sehingga cocok digunakake kanggo tembang pambuka kanjelen rahake piwulang kabecikan lan ungkapan katresnan serta kebagian Tembang Dandang Gula kalebet jenis tembang macapat kang kagungan gotra paling kathah yaitu 10 gotra. Dandang Gula uga nduweni paugeran guru lagu lan guru wilangan yaiku 10i, 10a, 8e, 7u, 9i, 7a, 6u, 8a, 12i. pitua supados paham ayo bebarengan maus tembang dandang gula saka serat ulangreh kangginario dening Kanjeng sinuhun pakubuwono kaping sekawan lam lan kang wi rai so lewang to kang wesma nó ko kumantong lian iku wajit siraku nono kaki saratone kabro hono -ho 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 asan saka bait iki yaiku wigatine milih guru sing duweni integritas, pemahaman agamo sing jero, lan ora ngarepake ganjaran materi. Guru sing kaya ngono dianggep pantes kanggo didadekne panutan ing nuntut ilmu. Mengkono wulangan kita babagan tembang Dandanggula. Ayo padha nglestarekake kebudayaan Jawa lan ngamalake piwulang sing ana ing tembang. Matur nuwun wis nyimak video iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu maneh eng pelajaran sabanjure nggih. Gitu?